sedaya sampun sareng-sareng mujahadah lan monggo kita terasakan sekedhik tentang kajian tentang napa nggih sekedhik tentang hukum-hukum syariat Islam mawon. Iki kita wau sampun maos mujahadah bismillahirrahmanirrahim. Kita teng napa benak pikirane jenengan niku kenapa kok maca bismillahirrahmanirrahim niku sakjane niku fadilah napa enten boten terpikirkan seperti itu Ibu Bapak sedaya. Kok sementara dari mungkin dari pertama mujahadah sampai sekarang belum enten pertanyaan. Semenjak kula pun nek mboten lepat iki 3 kali niki nggih. Kok tidak ada pertanyaan kenapa mujahadah kok bismillahirrahmanirrahim terus ngaten. Kok manut-manut mawon. Kudune nek guru niku kritis nggih. Kritis banget. Kenapa kok mujahadah bismillahirrahmanirrahim? Ayo manut-manut mawon. Ngertos saya ya kira-kira nek bismillahirrahmanirrahim sae lah ngaten nggih. Manut mawon niku buktine ya kiai yo gelem ngimami dari saya ini. Tapi menawi kita niku ngamal kesatu niku kedah ngertos dalile. Nggih, mukur monat manut munat. Kok ilmune monat manut. Ya. Sedaya ilmu syariat Islam itu harus bersanad. Bersanad itu artinya iki kados jenengan niki kados guru. Jenengan niki enten si guru napa elektronik. Oh. Ten si bidang bidang elektronik misalnya biar bersanad jenengan sedikit guru pasti jenengan itu gak ada guru jajan jenengan kecuali penemune ya nah, penemune ya, sampai penemu jenengan sedikit guru gak ada guru sampai penemu ya kan bidang penistrikan ya kan jenengan sedikit sing ahli listrik sinten ya pasti gak ada guru baru sampai penemu listrik ya kan. Jadi boten sakit kita ngarang piyambak, boten sakit. Kecuali penemune ya. Boten sakit. Kados ilmu iki kados ngaten. Ing mangka ingkang kula ngertosi lan kula niku riyin sering lampahi, riyin. Alhamdulillah niki wis sering ngaji walaupun pun tua kados niki kita sing ngaji kok. Alhamdulillah kula setiap Jumat kita sing ngaji kali abah tafsir, ngaji tafsir, ngaji hadis. Sampai sekarang masih ngaji. Nek riyen niku kula sering ngamal iku rumonat manut mawon ana wong kaya ngene. Ditiru ana wong kaya ngono ditiru. Salat mawon yo jengkelat-jengklit nira-nira. Salat kadang diboten bersanad. Cobi kula nyun pangapunten. Iki Mas jenengan kuliah teng pundi? UMP. Jenengan niku nate ngaos wudu dereng. Kita putih nate ngaos iki atau contoh mawon nggih jenengan nate ngaos wudu mboten mun nate terus dipraktekkan gurune jenengan mboten nah iku namanya mboten bersanad jenenge bersanad iku yo dipraktekke ngaji wudu kula misalnya ngaji wudu kali Abah Tefur iki contoh ya sing terkenal guru kula iki kathah kula ngaji dua wudu ngaji praktek wudu kali Abah Tefur Sayyid Muhammad Mekah hubane semanten Sayyid Muhammad saking sinten sampai Kanjeng Nabi niku namine ngaji bersanad paham nggih salat rata-rata salat ku jengkelat-jengklit ku tira-tiru tok dari caranya takbir bagaimana dari caranya berdiri bagaimana dari caranya rukuk i'tidal sujud dan seterusnya bagaimana ya harus bersanad. Cobi kula tak nyuwun prisa ibu-ibu sing nate ngaji paslatan bersanad sinten? Cobi ngajeng. Tapi mboten kan praktek lah. Paling-paling kula niki cuman himbauan lah. Selama niki salat dari mungkin 5 tahun jenengan riyin saking segebe 5 tahun pun salat lah. Tamyiz niku namanya. Sampai sekarang niku nate mboten ngaji pasolatan niku sing bersanad. Carane takbir kepiye? Iya kan? Mergo cara takbir
bagi laki-laki dan perempuan juga beda kan, caranya berdiri bagaimana, terus caranya rukuk ideal bagaimana, terus bagaimana caranya sholat dengan duduk, bagaimana caranya sholat dengan berbaring, bagaimana caranya sholat di kendaraan, bagaimana sholat dalam keadaan umpamanya dalam keadaan musibah atau peperangan dan seterusnya. Nah, itu kan ada semua. Nah, selama ini kita itu tempundi nih, tempundi maksudnya kok enak-enakan nih lho. Bukan mongko niki salat mawon iki nggih. As-shalatu imaduddin. Ada apa kabeh? Dalil apa kabeh lah. Paman aqmaha faqat aqamatin. Mesti apa kabeh? Paman taraka faqat hada matin. Apa jenenge apa mboten Mas? Iki sakit UMP. Apal kan? Iya. Kaya ngono kok ora tau nggateke bagaimana caranya sholat. Lah termasuk syaratnya sholat apa wudu. Jenengan wudune mboten sah, salate sah mboten Mas kira-kira. Kira-kira mawon. Ora perlu nuruti dalil, kira-kira sah mboten. Niki nggih, syaratnya sholat kudu wudune bener, ya kan? Syaratnya sholat kudu wudune bener. Lah kira-kira syaratnya ora bener, sholatnya bener mboten? Niki sinten sing nate umroh haji jenengan sabun ibu nggih. Nek jenengan kok wudune mboten leres, hajine mboten sabu. Karena di dalam haji itu enten tawaf. Tawaf niku syaratnya harus suci dari hadas besar dan hadas kecil. Nah nek mboten ngertos carane menghilangkan hadas besar dan hadas kecil, niku nggih mboten sah tawafe, Bu. Nek mboten sah tawafe, mboten sah hajine. Nek kula mboten mengatakan tidak diterima lho, Bu. Niki masalah syariat dadi Quran antara sah dan tidak sah. Benar dan tidak. Nek masalah diterima dan tidaknya niku mboten urusane menungso. Mosok kiai kok sira ora ditabung ibadah ilahi nek sira Gusti Allah. Iya, nek sira Gusti Allah. Nggih. Dadi nek wong ibadah niku sah napa mboten menurut syariat. Walaupun biasanya terhadis mengatakan kalau ibadah sulit tidak diterima. Lah emangnya itu kan teori. Emangnya sing arep itu awake dhewe. Kan Gusti. Jadi kita mengatakan sah dan tidaknya saja. Cuman kita kan punya logika. Jenengan niku misalnya syaratnya dados guru kudu pripun Mas? Niku. Syaratnya dados guru kudu pripun? Nggih Mas, niku jenengan. Pripun? Betul niku sing UMP niku lho sing pinter-pinter. Biasane Mas pinter-pinter lho. Nek wis kok terus padha bodoh-bodoh. Bodoh ora bodoh. Ya nek cah nono kan keminter, pinter-pinter. Nek wong tuwa niku bodoh-bodoh. Bodoh maksudnya. Pinten Mas? Santen di guru pripun? Kuliah. Kuliah napa? Nggih. Nah, sing nopo. Ono sing lulus kuliah tapi jurusan perhutani ya. Dadi gurune niku wis pokoke lulus kuliah perguruan ngono ya wis kana kuwi santai niku nek mboten ya imam kan arep mulang tingkatan SMK ya kudu S2 lah S1 ya kurang sip lah ngene kan nggih Pak nggih ha niku mosok ora tamat SD kok mulang SMK Pancasila kan mboten niku syaratnya kudu memenuhi syarat nggih kan ya logikane nek cara salate kok ora sah tidak syarat ya logikane ora ditampa ngono lho utawa ditampa tapi ya sithik ngono sing kudune 100 kuwi entuk nilai 10 iki kan 20 15 logikane tapi itu kan logika tidak bisa untuk patokan karena kita tidak tahu Allah akan menerima amal kita apa tidak kan seperti itu. Nek kita yakin, kita ikhlas, insya Allah amalnya ditampa walaupun sidik-sidik lumayan, nggak ngaten nggih. Tapi kok nek nang ibadah kan nek antara sah dan tidak sahnya itu kan mengurangi pahala, mengurangi sing kudune lho. Masa nggarap soal 10 salah songo kok bijine 10 kan mboten, nggih kan? Salah songo ya biji siji ngono lho. Nah, kok usate ngono kuwi. Lah sing ora sah nanggon apane? Misalnya dalam satu rangkaian sholat itu yang tidak sah sujude ya wis ora tetep sujude iki kan ya lumayan masa Gusti Allah ora iso ngitung ya wis ana mereka
sing ahli ngitung ya. Kasihatan nggih. Nah, niki kula niki kegadah kitab namanya Nurul Hadis. Niki termasuk kitab Fadhailul Amal. Keutamaan termasuk fadilah maca bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki nomor pinten mau dari kula. Nah, niki walaupun 1-2 hadis mungkin ben jenengan itu yo mantap. Kenapa mujahadahnya di SMK itu membaca bismillahirrahmanirrahim. Niki kula maos hadis yang pertama. Niki kitab Nurul Hadis ingkang nyusun Syekh Imam Jalaluddin bin Qadir Asyuti ingkang nafsirkan Al-Qur'an namine tafsir Al-Qur'an Al-Jalalain. Niku wis pengasih kelas Imam Madhab sak sore Imam Hambali. Niki sing nyusun hadisipun. Niki babu sari 1 fi fadhati bismillahirrahmanirrahim waqala lan ngendika sapa an-nabiyyu kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ora ana saking kawula yaqulu kang ngucap sapa ngabet sapa kawula bismillahirrahmanirrahim ing bismillahirrahmanirrahim ila dzaba syaitan ila dzaba kejaba lebur apa asyaitanu setan karena yadzubu kaya oleh ajur apa arasa sutibah ngalang nari ing atase geni. Nah ini kita mikir maksudnya geni. Jadi Nabi Muhammad SAW tidaklah dari seorang hamba yang membaca bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, melainkan setan itu meleleh sebagaimana melelehnya tembaga di atas api, dibakar dengan api. Jadi nek dhewe ucap bismillahirrahmanirrahim sepisan wae setan-setan padha meleleh nang sekitar dhewe. Nah, meleleh. Niku salah satu fadilah. Niki kata niki sing nomor kali nggih. Yes langsung napa niki diantaranya sing nomor kali niki waqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim illa amrullahu ta'ala karimal katibina ayaktubu fi diwanihim arba'ami'atin hasanatin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah dari seorang hamba yang membaca bismillahirrahmanirrahim melainkan Allah Ta'ala menyuruh malaikat kirabul katibin atau malaikat pencatat yang mulia-mulia agar mereka menulis dalam buku amal hamba itu 400 kebaikan. Setiap kita membaca bismillahirrahmanirrahim iku fadilah apa 400 kebaikan. Wis 400 kebaikan setunggal mawon apa? Iki contoh sedekah. Niku satu kebaikan lho. Kebaikan ngucap sing sae, kata-kata ini sing sopan itu satu kebaikan loh, ya kan? Niki 400 kebaikan yang kita tidak tahu apa saja. Iku bismillahirrahmanirrahim. Tapi nek oleh maca yo paham, ya kan? Nderek dawuh Kanjeng Nabi. Intine wong ibadah niku nek pun enten dawuh niku nek ingsun nderek dawuh Allah, nderek dawuh Kanjeng Nabi. Wa may yuti'illah wa rasul faqad faza fawzan 'azima. Barang siapa sing taat dengan napa Allah dan taat dengan rasulnya maka mendapatkan kebaikan. Faqad faza fawzan 'azima. Faqad faza teman-teman bejo, fauzan kelawan bejo temenan. 'Aziman kan agung. Dadi nek dheweke ngibadah napa mawon niku intine ikhlas lho. Ibadah napa mawon sing can ada dawuh dari Gusti Allah lan saking Kanjeng Nabi niate nderek Gusti Allah nderek Kanjeng Nabi niku namine ikhlas. Pun kunci ikhlas niku pokoknya nderek dawuh Kanjeng Nabi dari Gusti Allah niku ikhlas. Jadi ibadah ora usah angkat tuntutan niki walaupun kathah fadilah keutamaan niku sebatas untuk hira untuk himah supaya kita semangat oleh ibadah. Tapi nek wis ngerti, nah iki fungsinya dhewek pun ngertos untuk memilih mana
Nggih. Niki bismillahirrahmanirrahim. Oh, fadilah luar biasa. Lha karena bare kula waos nggih ana 20 hadis pinten niki. Sing penting kita yakin nek bismillahirrahmanirrahim niku memang betul-betul nggih dawuh Gusti Allah, dawuh Kanjeng pun fadilah kathah. Sing penting mboten usah mikir fadilah, pun ngertos fadilah memang sae, kita niat ingsun nderek dawuh Gusti Allah, nderek dawuh Kanjeng Nabi, insyaallah kita untuk maca bismillah dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Nggih kira-kira pun mantap nggih mujadah bismillah nggih. Niki sekedhik nggih. Enten lodan nggih sekedhik. Nah niki sebenarnya masalah ibadah niku simpel nggih, kasunatan. Coba niki selama kita niku napa sadar. Selama kita niku sadar, jenengan sadare duka kapan tahu. Jenengan sedikit pun iso pinten Mas niki. Kurang lebih 23. Pernah sadar mboten? Sadar iku jeneng aku uripe iku kanggo ngopo? Niki pernah sadar mboten? Pernah. Umur kira-kira umur piro? Nah, terus nggih. Padahal ukuran syariat yo kurang lebih 9 tahun lho. Batas minimal balik itu 9 tahun. Bagi laki-laki kalau sudah pernah mimpi keluar sperma, minimal 9 tahun bagi laki-laki kalau sudah pernah mimpi keluar sperma itu sudah balik. Jadi nek keluar spermanya itu tidak dalam keadaan mimpi niku dereng bareng kalau umurnya 9, 10, nggih kan 14. Nggih kan? Niku nek keluar spermanya tidak dalam keadaan mimpi itu belum balik. Iku bagi laki-laki. Terus maksimal 15 tahun. Nek wis 15 tahun, nggih, 15 tahun genep 15 tahun niku mbuh pernah mimpi keluar sperma utawa belum itu sudah balik. Nah itu batas kita kudu rada-rada mikir iki umur 9 tahun sampai 15 itu harus sudah berpikir. Nah, tahun kita berpikir bagaimana? Kita agamanya apa niki? Islam. Nah, nek dhewe agama Islam tanggung jawab apa ora? Kita sebagai orang muslim kan harus seperti itu sudah. Masa umure piro sampean? 23. Nggih. Kok mana dari pernah mikir jarang aku Islam. Lah bagaimana tanggung jawab saya terhadap agama yang saya anut? Pernah jarang? Pernah. Terus aplikasinya apa jenengan? Cara langkah-langkah pripun? Terus langsung ngaji apa terus enak-enakan dolan-dolan karo jajan dalan kae? Ngono. Jenengan tapi apa terus enak-enakan? Wis mikir tapi ya kur mikir tok apa terus ada langkah-langkahnya? Tapi terus ini dijawab lebih serius nih. Jawab ini untuk ya, jawab coba. Belum ada. Belum. Jenengan niku sing paling gandeng nih. Ada enggak langkahnya? Tindakan. Yo aplikasinya itu. Oke. Enten mboten niki serius sih. Niki bukan cuma untuk sing nom-nom tok. Iku lho barang niki. Pripun? Enten dereng. Jenengan mikir saya itu agamanya Islam. Terus bagaimana tentang tanggung jawab saya dengan apa? Seharusnya saya bagaimana? Iya. Dengan konsekuensi saya. Wis mung syahadat barang lho. Enten mboten? Dereng enten. Mungkin sampun Dereng enten. Niki, nggih. Salah satunya seperti ini, Pak. Terus tahun ini saya mudah niki. Nek kita wis ngakoni sebagai orang muslim, berarti tanggung jawabnya bagaimana? Saya harus melaksanakan semua perintah Allah dan Rasulnya. Dan caranya bagaimana? Mau kita harus melakoni. Caranya kita harus tahu ilmunya. Makanya kalau tak tahu, jangan pernah ngaji butuh dereng. Nah, sudah pernah dipraktekkan belum? Nah, berarti ini salah satu kekurangan tanggung jawab kita, keterbatasan tanggung jawab kita.
simpel. Islam niku pertama kita harus iman kepada rukun yang 6, ya kan? Iman kepada Allah. Contoh niki lho, iman kepada Allah. Lah iman kepada Allah itu kita harus bagaimana? Kenal dengan Allah. Iman itu ya isone iman itu harus kenal dulu. Tidak mungkin mau iman kok belum kenal. Masa kok kenal Allah itu siapa? Kan kita harus kenal. Makanya ada akidah namanya akidah Asy'ariyah yang dulu disusun oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Itu ono sifat 50, ya kan? Ono sifat wajib Allah, sifat mustahil Allah, sifat jaiznya Allah, itu kita harus tahu supaya kita itu kenal kepada Allah. Allah itu wujud, kita bako dan seterusnya. Nah itu kita harus kenal, itu contoh. Tapi ampun niru-niru zaman saat ini. Sini enten niki yo ngapunten nggih. Enten sebagian aliran lah cara kelompok orang Islam. Mereka mulai kecil cara kula. Niku akidah dibagi 3, ana uluhiyah, rububiyah, asma sifat dan seterusnya. Iku kan gawe-gawe anyar. Nggih kan? Niku nek ajeng dialog mboten ten mriki kali kula. Pun niku gawe-gawe anyar. Pak niku pun di adopsi dengan paham-paham selain niku Pak. Nah niku termasuk. Nggih pun. Jadi wani rubah kaya ulama-ulama apal hadis paling loro telu kok semani rubah akidah wong biyen sing apal Al-Qur'an, apal hadis jutaan ya. Nah niku. Kadang ora kenal. Nah niku bedane ngaji sing bersalah dengan yang tidak. Terus niki dan selanjutnya yang kedua kan kita itu harus iman kepada Gusti Allah. Lah iso kita cinta kepada Allah, mahabbah, terus tambah imannya ya kita harus tahu sifat-sifatnya Allah. Ya isi sama pun gak ada cewek dari Mas, niku sing gak ada cewek dari. Pun gak ada cewek dereng. Umar sampe teku duwe, kan gak ada. Sampe gelem ora karo Sri Hastuti umpamane. Yo gak beter karo sing sami. Purun mboten kali Sri Hastuti jenengan. Beter purun iku leres. Alasannya apa? Ora kenal kok. Wah, kadung purun wah. Inti ya isi duwe kak gelem wae. Basa wis gelem umure 90 tahun. Setruk. Ya, gelem mboten? Mboten. Makane jenengan ngertos sediki kula balike. Jenengan ngertos Gusti Allah mboten, Mas? Ngertos Gusti Allah mboten? Ngertos asmane Allah iki kan. Piye lah niku. Lah nek semua kajen iki kula Mas jenengan gelem ora aku di sedulur Sri Hastuti sekolah S2 ya ora cek ayu banget ya ora sugih anak piyayi gelem ora terus iku wis gelem tau sira gari gelem ora mesti gelem kan ana kuwe dadi nek sampeyan kepen kenal karo Gusti Allah ya kaya ngono kuwi aja kenal jenenge tok sapa sing gawe sira Gusti Allah lho Gusti Allah sapa kan kudu kenal asngatan. Terus kita itu harus iman kepada malaikat yang wajib ya sebagai orang mukallaf. Mukallaf itu orang Islam yang balik dan berakal sehat. Itu namanya nek basa fikih itu mukallaf. Orang mukallaf itu orang yang beragama Islam yang balik dan berakal sehat. Itu harus mempercayai semua malaikat-malaikatnya Allah. Coba iki sing paling buri nih kok. Mas, nah niku market wonten pinten Mas? Nah, sedoso. Wonten pinten Mas? Sedoso. Nah, jenengan. Pinten? Sedoso. Nah, jenengan sing paling ganteng wau, apa? Sedoso. Imamane cara Pak Pur mboten sedoso pasti pinten? Wah, sakit mboten ngitung. Iki contoh keimanan kita. Sebagai orang yang mukallaf, orang yang Islam balik dan pada saat itu harus meyakini semua malaikatnya Allah. Jumlah pinten yo ora sing ngerti, mung Gusti Allah kalau orang-orang tertentu yang dikasih tahu. Wajib meyakini loh. Nah sekarang orang mukallaf wajib meyakini dan mengetahui malaikat yang ada jumlahnya 10. Bisa badan? Wajib mengetahui
dan meyakini malaikat yang jumlahnya ada 10. Nek kau kan wajib meyakini tok. Nah, si kedua wajib meyakini dan mengetahui malaikat yang ada 10. Selain 10 kur wajib meyakini. Kadang malaikat 10 on kur ngerti 10 tapi ora iso nyebutke kan. Nah, sedikit malaikatnya Allah pinter. Mboten tos setiap jenengan kula jenengan wudu. Setiap tetesan air yang dari anggota wudu dadi napa? Malaikat niku teng mriki enten. Iki hadis. Setiap tetesan air dari anggota wudu dadi apa? Malaikat. Jajal setiap wudu dhewe napa? Tetesannya 100, berarti setiap kita wudu Allah menciptakan 100 malaikat umpama lah saka wajah, saka tangan, saka kaki anggota wudu. Saka wajah kadang ana 10 punjul nggih. Makanya kalau baru wudu cara pemahaman ilmu fikih niku makruh nanti gelap. Kenapa? Nanti mengurangi Allah menciptakan malaikat. Malaikat. Nah, malaikat niku tugasnya apa? Ndongake wong sing wudu mau sampai dina kiamat. Ndongake apa? Nyuwunke ngapura karo nyuwunke rahmat maring Gusti Allah. Nah, setiap satu kali wudu saja 100 malaikat. Wah, nek wong sak donya sing wudu niku pinter. Iki moko kita wudune ora ping 5, Bu. Paling segede ping 5 nggih. Panek bola-bali batal. Urung salat batal, urung salat batal lha iki kira mawon. Niku jenengan yakin nek malaikat lebih dari 10? Yakin mung 10 sithik temen wong dhek wuduhe kadang nganti 100 malaikat ya. Allah menciptakan. Nah, sedikit 10 mawon kadang kita ora paham. Paham? Malaikat paham mboten? Nah, mboten. Sing apal sinten jenengan apal mboten? Mas. Apal mboten? Nah, kurang apa? Lah iku tanggung jawab sampean kepiye? Oleh dadi wong Islam. Jadi ngaku iman. Kan seperti itu. Iki transparan saja. Pemenang kuliah manggon sing kaya basise UMP kan Muhammadiyah umpamane. Nah, itu apa masuk malaikat 10 rapal. Jadi, misalnya malaikat mungkar itu tugasnya apa, Mas? Ya sing paling apal malaikat riban ngono yo, yang swarga ya. Lumayan. Kok bisa ora apal? Lah kok ben swarga kurang kapal penjagaane ora kenal. Nggih, kasihatan. Contoh iman kepada malaikat, iman kepada kitab-kitabnya Allah. Lah kitab-kitab Allah ini kan terbitan. Iki kuliah mawon iki sing pun sing pun guru sing pinter kabeh. Kitab Gusti Allah terbitan masih wajib diimani. Setunggal. Kan piro? Setunggal. Sampeyan Mas harus diimani nang piro? Setunggal. Iki setunggal meneh nggih. Berapa? 4. Oh. Kasih nek niki nyuwun sewu Pak Pur mesti boten 4. Kitabnya itu akeh lho ora kok 4. Orang Suhuful Ibrahim, Suhuful Musa dan seterusnya kan. Orang kitab-kitabnya Allah itu banyak sekali yang wajib diimani, Tapi yang wajib diketahui dan diimani ada 4. Masuk Nabi Adam betul gada kitab, ada Nabi Ibrahim gada, semuanya Rasul punya kitab, paham betul? Tapi yang wajib diketahui dan diimani ada 4. Misalnya kitab Zabur, mari kita diturunkan pada siapa? Jadi nggak, Mas? Kitab Zabur, ngerti ini mau si cetok Al-Quran ya kan? Sian. Zabur mari Nabi Daud. Betul. Taurat mari Nabi Musa. Injil Nabi Isa. Terus Al-Quran. Jawab kayak niki Al-Quran. Terus lah bagaimana dengan nek kula mboten bahas mendetik niki nggih. Pokoke kitab sekarang setelah Nabi Muhammad diangkat dari Rasul, semua kitab-kitab terdahulu sudah diangkat oleh Allah SWT dengan cara sing apal yo disedo. Terus
terus kita wis ora ana. Paham mboten? Mergone Al-Qur'an iku yudhiro ala kulli dinihi. Iki kan memperbaharui semua, melengkapi semua kitab-kitab sebelumnya. Makanya sih apal-apal kitab Taurat, Injil, Zabur setelah Kanjeng Nabi diangkat menjadi Rasul sedo kabeh. Yang ada sekarang adalah kitab Al-Qur'an yang sudah merangkum semua kitab-kitab terdahulu. Logika niki kula sedikit cerita tentang kitab nggih Mas. Ini Said Abbas niku abahe mbae niku Said Muhammad Gunawarta. Niku pernah jejer kali Paulus. Ngertos Paulus niku sinten Vatikan niku. Terus cerita-cerita Paulus teman-teman saya banyak yang hafal Al-Qur'an. Jadi kayak sombong. Misal teman-teman saya banyak yang hafal Al-Qur'an. Nah, terus niku tingkatan niku lho wong Nasrani. Kata sing hafal Al-Qur'an. Jawabane saya tambah gampang. Nek wong hafal Al-Qur'an ora gumun. Jan Al-Qur'an iki dijogo lan dipermudah untuk dihafalkan. Tapi aku sing gumun nek ana wong hafal kitab Injil. Paham kan? Saya Abbas, aku gumun nek ana wong hafal kitab Injil. Zaman sedikit lho maksudnya. Aku gumun. Jajal sak donya datane sampean piro sing hafal kitab Injil? Mboten enten. Mungkin kitab Injil ora puluhan. Perjanjian lama baru yang akan datang mungkin ono ya lah Barnabas Alas Bopo ono Sunda Inggris mbuh ya saya dia pakai sing ngendi lah sing asli sing ngendi logika saja sudah bisa iya kan nah orang kita apal Al-Qur'an baru wong apa iku tetep ono sing apal Al-Qur'an mergo kadang ono sing pelajari Al-Qur'an arep napa mungsi wong Islam terus kita itu kisah 2 menit melih. Oke, tak rangke rukun iman. Sekali ini. Terus kita harus iman kepada Rasul atau Nabi. Tapi sing ngertos jumlah Nabi sinten Mas? Ini kalau tangannya kali Mas sing mawon. Yang ngertos jumlah Nabi? Mas, ini Mas. UMP lho. Aja sini UMP nih. Jumlah Nabi pinten? Lah dosane sampean nerangke apa ora? Pinten? Selawe. Pinten Mas? Ya kata pinten? Aja dipikir nek urung ngerti ya. Kesel-kesel mikir urung ngerti ya. Nek kira-kira urung ngerti ya terus mikir-mikir. Terus mburine? Banyak tapi yang wajib diketahui ada 25. Ya, ada banyak. Ada banyak itu harus tahu berapa jumlahnya. Niki sing asli nggih, jumlah pinten Nabi 124.000. Pinten Mas? 124.000. Niku sami kali jumlahe para sahabat 124.000 nek sepelan niku saking Gusti Allah. Sami kali jumlahe para wali sak donya. Nek para wali sak donya sampai sedikit 124.000 terus. Ana sing sedo digenti meneh. Dadi jumlah Nabi 124.000 padha karo jumlahe para sahabat. Terus padha karo jumlahe para wali sak donya 124.000. Iku Nabi lho. Lah dikurangi Rasul 313. Lah Nabi karo Rasul padha karo sedaya nggih kan Mas. Nek Nabi orang yang diberi wahyu oleh Allah untuk dirinya dan orang khusus itu Nabi loh, bukan untuk umat. Contoh Nabi Khidir untuk dirinya dan orang-orang khusus. Makanya akeh sing kepen ketemu Nabi Khidir ben diwai ilmu khusus. Ben bedani karo wong keren. Oh enten iki jaman teng Bani Israil untuk surat Yasin. Mungkin sedaya atau sebagian sering maca surat Yasin. Niku nek Nabi niku jaman riyin niku pasaran kaya kacang. Kasih Mas kula kasih. Bani Israil iki ana teng dusun, salah satu dusun niku ana wong paling ngeyel sak desa. Ana wong paling ngeyel sak desa. Lah Gusti Allah oleh ngutus nabi piro? Loro. Nabi niku
wong siji nabine loro ya. Wong siji nabine loro. Lah kon ngomongi ngomong ya temen Gusti Allah napa ngangkat nabi dua nggo ngomongi wong siji ku sing paling ya. Nek biyen nabi ana wong siji nabine loro, ana wong siji nabine siji. Ngono iku. Beda karo Nabi Musa. Nah, misalnya iku rasul. Nek tingkatan rasul iku wis wilayah-wilayah. Iya kan? Nabi Musa nang Mesir umpamane nang Bani Israel. Kecuali Nabi Muhammad, inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi tok sing kanggo rahmatan lil alamin, semua alam. Ya santen nggih. Niki ben kita sedikit paham loh. Lah, yang wajib diketahui saja ana selawe iku ngomong ana selawe tok. Terus Nabi Adam, Idris, Nuh, kapal. Pemene kok ceritane. Imoko supaya kita iman kepada Rasul itu, yuk kita meyakini semua Nabi yang ada 124.000 Rasul ana 313. Yang wajib dikatakan selawe yuk kita harus tahu ceritanya semua. Kalau mau dari awal sedaya. Ceritanya Nabi Adam kepriwe, Nabi Adam terus Idris kepriwe. Niku nek betul-betul iman kita mau dijaga. Ngaku iman tok, coba iman. Tapi cerita Nabi Isa ora ngerti. Lah wis ora saged to. Cerita Nabi Muhammad saja yang nabi kita itu kadang kita mboten paham. Iya kan? Putra Nabi enten miten. Mboten ngertos kan? Lah ya Nabi dhewe ora ngerti. Kan kudu ngerti. Ya kalau pertama sinten? Karena kan generasi pertama sinten? Lah bapaknya ibu di situ aku tuh ngerti sithik-sithik. Masa karo keluargane artis ngertos. Apa nek karo pemain sepak bola lah Ronaldo iku bojone piro, yo anake piro ngerti kabeh. Lah masa Nabi dhewe ora ngerti. Ana iku. Terus kita itu harus seperti itu. Iman kepada Nabi, iman kepada hari kiamat, qadar dan qadar. Hari kiamat. Nyun pangapunten dan seterusnya. Kula nyuwun agung sih pangapunten ingkang kathah niki wektalipun sampun jam 10:30. Wabillahi kaula matur kathah-katahipun saestu nyuwun agung sih pangapunten mugi pertemuan ingkang kasepakatan senantiasa ridhoi Allah Subhanahu wa taala, kita senantiasa dalam barokah dan kemanfaatan. Saking kula wal afu minkum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.